Bojoku ora ana, anak-anakku ora ana. Omah iki rasane sepi, asepasamun. Omah gedhe iki saya sepi yen Bagaskara wis leren anggone sumunar. Lan rikala bumi kinemulan jubah ireng, aku kinemulan rasa sepi, sedih lan nelongso. Wis mesti bengi iki bojoku menyang nggone Wati, wile sing omahe ora adoh karo omahku. Dene anak-anakku Ahmad lan Maryam luwih seneng nginep menyang nggone mbahe tinimbang turu ngomah. Rampung mangan ijen, aku nonton TV ijen, salat ijen lan deres Al-Qur'an ijen. Bubar buka mukena, rampung deres Quran. Dumadakan ing sandhuwure lemari, katon geni sing bunder wangun bal mubeng-mubeng kaya goleki sasaran. Nyipati kuwi refleks aku bengok, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dor sanalika bal geni mau bledos tinggal geluk sing banjur musna saka pandulu. Jantungku tratapan ora karuan, ge apa kuwi mau? Yupartina nate nyipati bal geni kaya ngono kuwi. Sawise kuwi dheweke banjur lara, bola-bali mlebu metu rumah sakit. Nanging wusanane ora ngukup. Dak toto atiku, aku njur kelingan sawijining donga sing tegese kelawan nyebut asmane Allah ora bakal bebayani apa kang ana ing langit lan ing bumi, lan Allah kang maha midanget lan maha uninga. Sabanjure dak rapal ayat kursi lan kul falak binas, dak sebulake ing epek-epekku sakarone, banjur dak usapake sakujur awak. Ora suwe aku banjur keturun ing sakjroning pangimpen. Aku kaya dene keplantrang ing papan sing babar pisan durung dak tepungi. Kiwa tengenku alas gung liwang-liwung, ora ana omah babar pisan. Aku kewedit krana ora ana kumlere wong sadugel-dugelo. Ujug-ujug ing ngarepku sawijine ula kobra sing gedene sak kempol ngadeg lan ngegarake pipine. Cangkeme mangap katon untune sing mingis-mingis, dene motone murup abang. Aku kepengin melayu banter nginggati ula mau, nanging sikilku kaya mancep ing lemah. Wusanane la haula wala quwata illa billah. Aku bengok sakrosane, mak gragap aku tangi, mesti aku mau mentas nglindur. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Aku banjur alian saka miring iwa ganti miring tengen. Kegawa ngantuk, wusanane aku keturun maneh. Ora suwe ing ngarepku wis ngadeg gejejer Siwati wile bojoku karo malang kerik. Dheweke tuding-tuding irungku karo bengok. Yen aku ora bisa misahake kowe karo bojomu, dudu Wati jenenge. Ditenono kowe yen aku ora bisa gawe patimu, kowe bakal dak dadekake kembang amben. Aku ora bisa kumecap kanggo bingkem lambene sing kurang ajar kuwi, nanging pikiranku isih bisa nalar kanthi sehat.
wong iki pancen nantang tenan lan aku ora bakal ngalah nganti tekan tumibane takdir. Setan kuwi bakal tak lawan nganti tumatesi getiku kang pungkasan. Aku ing posisi kang bener, insyaallah Gusti ing pilihanku. Lan tanpa kemecap setan wedok kuwi dak parani lan dak jotos pilingane. Usanane aku lan dheweke gelut uleng nganti tumiba ing lemah lan kanthi nyuwun kekuatan marang Gusti. Wati kelakon dak tendang pawadone nganti dheweke tiba kejengkang ndepani Bantala. Usanane dheweke mringis-mringis lan ngeses-ngeses nahan lara. Dumadakan awake Wati mulet-mulet, ilate melet-melet, sirahe gela-gela ngiwonengen. Ora suwe banjur salin wujud dadi ula kobra. Ula kuwi langsung ngadeg ngegarake pipine, mangap lan siap-siap nyerang aku. Ning aku ora gigrik babar pisan, dak rapal ayat-ayat Al-Qur'an sak bisaku. Njur ula mau kaya kelangan daya, cangkeme ndadak mingkem, pipine mingkus lan wis ora bisa ngadeg maneh, nanging nglumpruk ing lemah kaya mentas dilolosi balunge. Makbet kaya layar ditutup, drama action ing alam pangimpen tancep kayon. Sing ana mung peteng lan kesadaranku pulih senajan isih merem. Usanane aku melek biar rikala aku tangi jam wis nuduhake angka 3 esuk. Aku banjur wudu lan tahajud. Rampung salat lan zikir, aku munajat ngebrolake kabeh burwalane atiku marang Gusti kang maha mireng, maha asih, maha bengkas sakai panandang. Luku brol-brolan tan bisa dibendung. Pancen dak rasa pacoban iki abot banget. Wis taun iki aku kaya ora nepungi bojoku maneh. Bojoku sing saiki dudu bojoku sing biyen. Saiki dheweke arang mulih, yen mulih mesti cepak nesune. Apa wae sing dak lakoni sarwa salah. Nafkah lahir ora murwat. Mula aku banjur kedungsangan golek dhewe. Dene nafkah batin babar pisan ora tau setor. Lan sing banget natoni ati, dheweke ora wigah-wigih bloko suta yen lagi gandrung kapirangu karo Wati. Rondo anak loro sing babar pisan ora ayu lahir lan batine. Dene anakku loro lanang lan wadon sing lagi SMA lan SME, ujug-ujug malih grimbyang tanpa kinawruan, kentang lan kimpule. Ora gelem sapa aruh karo aku. Aku kaya dene babune sing tansah ngladeni kabeh kebutuhan lan kekarepane. Ora arang bocah-bocah kuwi komplain kanthi getak-getak lan ngunen-uneni aku nganggo tetembungan sing ngabangake kuping. Rikala kahanan iki dak blakake marang Yusiti, tanggoku sing buka toko lan aku salah sijine pelanggane. Pamragane mangkene, paling bojo lan anak-anakmu kuwi digawe karo menes elek kuwi. Upama aku sing ngalami kaya sampean ngono kuwi mesti dak wales. Yusiti gandeng tanganku dijak mojok. Nek sampean gelem kono lho menyango gone mak simpen gawenen gendeng wile bojomu kuwi. Astagfirullah, batinku krenah kok ora solotip ngono. Wis ora, becik aku nyuwun pituduh Gustiku wae. Insyaallah aku bakal nemoni solusi sing bener, ora nyimpang saka aturan agama. Temenan ngepasi dina Setu jam 9:30 bengi, rikala aku lagi nyetel Trans TV, ono acara sing diembani host Tengku Wisnu. Isine solusi kanggo ngatasi masalah
kaya sing lagi dak sandang. Kok ya pas banget ngono lho. Saka leku ndeleng Trans 7 mau banjur dak cakake temenan banyu sing kanggo ngombe wong sak omah, dak wacake Al-Fatihah, ayat kursi, kulhu, falak, binas kaping telu-telu banjur dak sebulake. Semono uga panganan sing dak suguhake. Saben dina omah ora kendhat saka wacan Al-Qur'an. Surat Al-Baqarah dak waca 3 dina sepisan kanggo magri omah. Setan kuwi kudu dilawan mawa mukjizate Al-Qur'an, ora kok dilawan nganggo setan uga. Kabukten sakwise kuwi anak-anakku wis bali kaya wingi uni dadi bocah sing manis, soleh-solehah lan bekti marang wong tuwa. Dene bojoku malah ngejak rujuk maneh sakwise duk nalika kilap kae kanthi setengah ora sadar nibakake talak. Nafkah lahir batin full malah luwih. Subhanallah, alhamdulillah, keluargaku bali dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Dene Wati ora jelas apa penyakite, bola-bali mlebu metu rumah sakit nganti entek bondone. Dadane sesek yen dienggo ambekan, sakujur awake krasa panas, wetenge mlembung lan sirahe tansah ngelu. Hasil diagnosane dokter, kabeh organe Wati ora ana masalah. Cekake dokter ora bisa nemokake jenis penyakite. Sing ngusadani ora mung dokter tok, nanging sakgae tabib, dukun, paranormal uga herbal maneka warna wis dicaki kabeh. Parandene penyakite ora ana sudane babar pisan. Mbak, aku njaluk sepura ya. Aku ngaku salah wis ngrusui bojone sampean. Ujare marang aku karo ngulungake tangane sing pucet lan kuru. Dak tampani tangane. Muga-muga enggal waras ya. Sing wis ya wis. Ujug-ujug tanganku diruket kenceng dening Yusiti. Dak sawang Yusiti mripate mendelik kaya nyipati memedi ing ngarepe. Mulai yuk. Bisike Yusiti rada greweli. Aku sak loron banjur pamitan. Ing dalan Yusiti crita yen ing amben cedhake Wati gumletak katon ula kobra ngadeg ing sandinge Wati kaya nunggoni Wati anggone nandhang lara. Aku pancen ora katon ula mau, nanging aku yakin yen ula kuwi bangsa lelembut sing saksuwene iki tansah mbiyantu Wati nuruti nepsune ngeroyok bojone liyan lan ganggu gawe rumah tanggaku. Total.